Sadurunge awake dhewe lair ing alam donya, hitungan umur durung diterapake awake dhewe, alias isih nol. Nol kuwi artine isih ning alam roh, durung duwe jasad. Ing tembang macapat iki dilambangke ing tembang Masku Mambang. Sakwise Masku Mambang, jabang bayi ing jero perut garbaning ibu kuwi mijil utawa lair. Ndoke wis pecah dadi angka 1. Saka momentum mijil iki, mula hitungan cakra manggilingan wis diwiwiti. Angka 1 kuwi simbol saka awal mulane kabeh babagan kabeh kedadian ing uripe awake dhewe. Banjur mlebu ing angka welasan, angka las-lasan, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Angka-angka iki ana ing fase tembang kinanti. Ayahe bentuk jati diri lan awitan dalan kanggo nggayuh cita-cita. Kinanti asale saka tembung tuntun lan kanti kang ateges bocah kuwi butuh tuntunan utawa dalan kang bener, tuntunan saka wong tua supaya kegayuhane iso kawujud. Sakwise las-lasan banjur nyidak ing angka likuran. 21, 22 nganti 29. Ing basa Indonesia, angka 20 kuwi lumrahe diucapke 20, 21 kuwi 21, banjur 22, 23, 24 lan sabanjure. Nanging ing basa Jawa, 21 kuwi ora diarani 21. Nanging diarani 21, banjur 22 kuwi 22, 23, 24 lan sabanjure. Apa maksude likur iki? Likur kuwi duweni teges linggih kursi. Ing kawruh Jawa iki diarani krata basa. Krata basa kuwi contone garwa. Garwa kuwi sikaring nyawa. Guru kuwi digugu lan ditiru. Nah, likur kuwi linggih kursi. Li kuwi linggih, kur kuwi kursi. Maksude wiwit umur 21, umur likuran iki wong kuwi kudu wis mulai ngrintis kanggo lungguh ing kursi penggian utawa kursi profesi sing sesuai karo kepribadiane. Umur likuran kuwi momentum, yen welasan kuwi momentum kanggo milih sekolah utawa babagan sing arep disinaoni. Mula umur likuran kuwi momentum kanggo nekuni apa sing wis disinaoni. Godaan-godaan sing barengi fase likuran iki yaiku soal asmara utawa percintaan. Fase iki nek ning tembang macapat ana ing asmara dono. Kenapa selawe ora diarani 25? Mergo iki uga angka spesial. Iki uga dianggep momentum. Selawe kuwi artine seneng-senenge antarane lanang lan wedok. Wong Jawa nganggep yen ing umur selawe kuwi minangka umur sing cocok kanggo ngawiti urip bebrayan. Selawe kuwi anjer-anjere. Dadi sakjroning angka likuran mau, selawe kuwi umur ideal kanggo rabi utawa nikah. Ing fase iki digambarke ing falsafah Jawa ing tembang macapat Gambuh. Gambuh kuwi asale saka tembung jumbo.